tong dudu black. Black dudu tong. Kendang kaya iso omong. Ya, aku gumun aku gedang iso omong. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Nah iya. Pak Bambang tuku gedang. ning ndi? Lah iya nang anu no kertas ono. Lah iya. Ya. Ya. Sik sabar ya Mbak Nur. Edan kok ya apa-apa iso iki lho gumun aku. Ngandani kendang iki kok ya iso. Aja mau ngendang nyopet lho iso lho iki. Oh lah padahal raiku brangasan. Ora. Wis pokoke manis kok Nen Mbak Eka. Ayo wajah kula wajah little body. Hah? Apa kuwi mau little body? Silete gatur kelebon wedi. Bar mantai kula Pak. Iya. Piknik ping pantai. Terus pisan Mas. Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Heeh, iya coba. Dino dicukur gak butak ya rambutnya. Coba melok. Gegarane wong akram iki, Nduk. Sangkepane kae. Iya. Kayak apa, Dek Wanda? Nah, mikir sih, mikir dicukup sih. Nah. Gegarane wong akrami tutu bandut tutu rupa Nano among hati pawi uga kula kintunaken dhateng Mas Ngadino wonten ing nggih Pondok Ungu Permeh nggih nderek ngebyar matur nuwun lan ugi Pakde nggih Pakde Karya nggih nggih menika matur sembah nuwun Pakde Priya nggih nggih matur nuwun Pakde monggo luput pisan kena pisan yen gampang luwe kan menika saking oh nggih kadang-kadang saking Kampung Lele wonten ing Klaten. Oh nggih benjang badhe sowan dalem Purbayan sak kanca kagem Wulan Sura nggih. Alhamdulillah. Monggo lajeng. yen angel langkung tan kena Numbas harta ya iki pertama langgam sik
kedua jaipo nggih. Ha iya. Heeh. Yo monggo Cah dados. Ora enek geronge ya, Mak. Heeh, pahe. Paket hemat. Heeh. Yuk. Ugi kula kentunaken dhateng Mas Warsito wonten ing Ungaran. Nggih. Pak Dejon Sagi monitor nggih. Matur nuwun. Mas Joko Wantara saking Lampung, Pocong-pocong Lampung, bidang panggih nggih.
sembah nuwun. Wah, Dik Wanda. Terima kasih. Dik Wanda sampun lulus kok nggih? Saking isi nggih. Alhamdulillah nembe mawon lulus, Pak. Nembe lulus? Nggih. Oh nggih. Dan nggih sing penting aja rabi sik. Nah. Karire diutamakan karirnya dulu. Nggih. Ya nek pengen. Nek pengen ya dimpet sik. Nah iya. Nggih, matur sembah nuwun. Iki bengi iki tenan kok, Nduk, awake dhewe ngaturake panuwun banget kang tanpa upama karo sapa. Ya Bapak Sutresno sekeluarga lan Kang Mas Muheni uga. Ya iya. Wah, sing kepengin nepungake awake dhewe kelawan warga kene iki tenan kok, Nduk, direwangi sowan ana Purbayan kono. Ngono ya, Mak. Iya. Yes, alhamdulillah malah dadi rakat seperti kekadangan nggih, Pak. Matur sembah nuwun sanget. Ya, Mak. Yes, tenan. Lan uga iki ana pamundutan. Ngersakake lagune Pak D Mantep Swargi. Lali janjine. Wah, ndang der-deran iki. Iya. Iki apike bintang tamune ya gen leren sik, gen ambekan sik ya to. Gen tos sik kringete. Nah. Kok nek wis tos kringete lagi di lah kene keparang jumeneng. Ngono ya, Mam. Sak lagu ngas. Apa? Iki lali janjine. Sapa? Kae sing cedhak Yu Darsini kae. Jenenge sapa kae? Dik. Sapa? Sukma. Oh kok krungu kok sapa? Sukma. Lah. Ya sugeng ayo. Bengi iki ya diberkahi karo anu mboke. Sapa Mbok Darsini? Sapa kuwi? Wah, kuwi rikala jaman aku ning negara Gondang. Lara sing ngopeni ya kono kok, Nduk. Iya. Wis kaya godhong jati aking kae. Rambute gondrong awake cilik. Tinggal bojone. Iya. Bojo sapa? Ora. Kancaku mburi kuwi lho. Iya. Ning alhamdulillah wa syukurillah Gusti Allah ki ora saring. Contone masmu ki lho nang wineng. Bare entuk ya lho, nyatane ya alhamdulillah dikeki bojo ya sing entuk makninah. Ah iya. Wes, iki Mbak Yu Darsini kuwi. Wi diwet-wet. Iya. Pepunden ya, Mak. Iya. Kudu dipundi-pundi. Wih, saiki tenan kok, Nduk. Wah, jan ari nderekke bapak iki mongko kanca-kanca abdi kuwi wis do sowan ana ngarsaning Gusti lah. Iki abdi kari pira keji. Sindene ya mung kari kuwi dak. Iya. Kuwi di anu kok anggere entek nutke baterai kok, Nduk. Anggere rada surut ngono terus dicas meneh. Ah iya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Yu. Ah iya, Yu Darsini. Ah iya. Yo, anu keparang jumeneng. Nah, iki jumeneng. Dek Asih ya, nek ra kleru. Selamat. Kok Asih? Norma. Sukma. Arum mawon, Pak. Nggih, ini jumeneng kene Dik Sukma, kene. Wah, sinden iki nek boros neng babakan ambekan ki ya Dik Sukma. Kok iso? Are irunge dawa ngono iki marai kuwi tenan penduk. Boros neng ambekan. Ah iya. Dik Sukma kepareng dipun cepeng mikipun. Nah, nggih, sampun. Pinaringan asma Dik Sukma sinten? Sukma sinten? Arum Sukma, Pak. Arum Sukma, Pak, ngoten nggih. Nggih.
Oh, nggih. Mboten, Arum Sukma. Oh, Arum Suksma. Nggih. Mbok nak nyeluk aja Pak to ya. Lah pripun? Ya Mas apa Mas Dalang? Om. Om. Omplong mau piye? Iya. Ya, iso ade ngakoni kok nggih. Wong umure ya wis 52 lho sesuk iki. Ngono. 52 ki nek dhuwur udel iki kok sembodo kae. Nah wis mengisor wis nglokro. Ah iya. Gini. Pidalan saking pundi, Dik? Kula Padas. Oh, alah tangga Nggih. mriki nggih. Nggih. Padas. Piyayi. Padas kok ya luar biasa cantik-cantik. Nek ra kleru Padas ki panjenengan. Nggih. Terus Yovika gitu. Nggih, leres ya. Aku ki lali nek Yovika ki omahe kene lho coba. Nggih. Kok ya ora mampir ngono lho aku. Ah iya. Kae ya terselamatkan Yovika kae. Kae wis pisah karo kakunge. Ah iya. Lagi kancan mak. Oh iya, tak kira iso omah-omah lah iya. Ya iki akeh kok iki. Sinden siji loro. Wah, akeh kabeh iki duwe lelakon dhewe-dhewe kok. Ah iya. Dadi tiga prung. Ah iya, gumun aku. Mengko nek ya nyawang sing aku ki nyawang piye karo sing wedok apa ya katarak lho coba. Sing wedok ki sayu-ayu pinter golek dhewe. Ora wah tenan. Engko bar iki engko mulek-mulek kagendi. Iya. Yo, kaya ngapa, Dik? Lagune. Iki mau ngersake. Lali janjine. Menika kagem kadang-kadang kula wonten ing Kampung Lele. Iki kudu dipinangkani. Mergo sok sura ya arep wayangan. Iya. Yo, kaya baca. Dados. Yo. Terima kasih Dek Suksma Ayu. Waduh ya. Luar biasa. Nggih, matur sembah nuwun Dek Suksma Ayu. Nganggo ayu ya piyayine ya cantik kok. Lah iya. Mbah nuwun sampun pun pinangkani. Ayo tumpake prau. Mapak Mbak Eka uget-uget
kepareng jumrah wonten panggung. Yo, monggo tumpake prawu co. Dados. Selamat malam Mbak Eka. Inggih, selamat malam Biung, Mbak Yulimbu. Kula ingkang nderek sowan. Wah, jan. Piyai kok suarane lenggut. Iki nek piyai sing padha ya ta ngrungokke ana dalem umpama disender radio ngono kuwi suarane Mbak Eka no. Wah, wong-wong wis mbayangke. Piyai niki mesti dhuwur, lencir ya ta. Rambute ngandan-andan ngono kae. Lajeng panjenengane tindak rawuh wonten lokasi. Heeh, bareng ngerti kasunyatane. Anipun mesti Lho. Kok padha aku ya, Mak. Oh, alah kaya anu limbo ngaten. Heeh, mung setugel coba. Arep ngomong kaya tremos e kok dadak teko limbo, teko apa? Ora. Matur Mbah nuwun nggih. Pokoke enten awak ya gur kaya ngene iki lho kon piye. Wis disyukuri. Wah, kok aku niku bakune bersyukur. Iya no. Nek Pamane ngene iki malah ngirit anggone gawe klambi kok. Cukup Nek- pira? Lah ya sak mening Mbak Sinden menika 2,5 meter nek kula Iya. paling ya sak metere cukup. Cukup ya, Lah Nduk. panjenengan ki gedhe duru nek buntel kangelan kuwi. Maksudnya nek gawe klambi. Lah kok langsung kon buntel ki? Maksudnya buntel jenenge klambi lak ya dibunteli ngawak ngono. Oh, maksudnya buntel klambi nggo anu kuwi nggih. to. Oh Ya iya matur iya. Mbah nuwun jenenge kula wau tere bintang tamu. Matur nuwun. Umumipun bintang Piye? tamu nika nggih dipapak panitia paling ora nggih ingkang gadah dalem. Sing Bapak papak kuwi Sutresno sapa? paling ora to. Iya. Ana bintang tamu atik dipapak banser kaya maling aku. Sok bintang tamu pemaling aku. Pokoke wong mlaku nggih keng mriku waduh nikat. Nah, Kados iya. ngendikanipun panjenengan bintang tamu biasane nggih. Ah, bintang tamu. Mm-mm. Waduh, tremose teko ngono gitu. Nganti anu sing padha-padha lenggah kuwi. Nggih. Bintang tamu ndi? Jare Eka ndi? Monggo selewat nang ngarepe. Ya, Ya, nanti nggih. ora ngerti ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Mboten iya. napa-napa kedah bersyukur menika wonten wong jenenge dalan tol kae dalane dawa. Heeh. Nanging Heeh. untuk memperpendek waktu. Lho sing Oh. digoleki pendeke. Heeh. Nah, ngono. Panjenengan ngerti tol ora? Tol, Tol niku singkatane tol niku lho. tol, sirata mustaqim. Nah, menika Dalan kuwi. dalan kebenaran. Terus ada singkatane tol itu tag on election. Wih, duh. Apa ki mau? Jadi kita memberi pajak kepada negara secara langsung. Oh. Tag on election. Weh. Saat itu juga dinunulke ketune tet lah kuwi awake dhewe bayar pajak ning negara secara langsung. Wah, jan mletik mripate ki kae. Ya sak ndase barang kok iso ono sinden kok ora nek mripate. Piye? Aku nu gedhing aku. Matur mbah nuwun lho Biung. Nggih. Menika nderek Damel sowan. Sami-sami. Wonten nggih dalemipun Bapak Sutresno Bonggo Heeh. sekalian Ibu Warsiem. Lah ya kok iso jenenge nganggo bangga. Lah nggih menika to kula maca wonten menika pamflet story WA menika kok Heeh. Bonggo menika wonten werdinipun apa mboten Lah to? ya. Jane iki nek Nggih. bangga ki kan nek basa Indonesia bangga ya. Bangga. Nek basa Jawa bangga kuwi ayo bangga ora kowe. Lah ngono kuwi. Bonggo menika wonten artinipun kiambak. Weh. Basa Jawa nggih to? Nggih, Nah, no. Mbok menawi Pak Sutresno menika nggih enten artinipun kiambak. Nggih. Kok tak anu sowan kiambak apa to Pak artine bonggo kuwi? Oh ngono. Nek Sutresno ngerti to? Es kuwi apa? Ngono. Es menika nggih seneng tetulung suka weweh. Contonipun dalu menika gelar ringkit purwa ngadani hajatipun nggih menika mala kramokaken putranipun kekalih Mbak Windy kalih Mas Agivian. Ya, nah ngene iki lho tak senengi ngene iki lho. Wah, jantenan nek mletik pindho iki. Terus U Heeh. untuk menyambung tali
tali silaturahmi mboten ngemongaken keluarga kecil maupun keluarga besar nanging tangga tepalihipun dipun undang kados dalu menika dipun ndongaaken temanten kekalih mugi-mugi samawa. Sakinah mawaddah warahmah Allahumma Amin. amin. Lah. Nggih. T. Tempatipun dalu menika mapan wonten ing Sela Umpak RT 3 RW 3 Desa Tambak Kromo Padas Kabupaten Ngawi. Median. Nggih. Wis jan kaya gareng bejen iki. Ngono gak omong aku persiapan sih. Lah iya. Nggih. Wah jan tenan. Iki pote to. Saiki R. Rasa seneng lan rasa syukur diungkapke dalu menika Mahargya Putra Siwi Mbak Windy kalih Mas Agivian dipun saranani gelar ringgit purwa dalangipun Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta Hadiningrat. Ya. Tak tampa jan elok tenan adikku wedok iki. Wis. Nggih. Nole. Imane aja kuwi lho liyane. Iman gak oleh. Ra itu. Insyaallah kanthi rasa syukur anggenipun Bapak Sutrisno Donarasa Donaweweh dalu menika dados berkah anggenipun Bapak Sutrisno menika pados rejeki. Amin. Jan elok. Nggih. Mula ya larang. Es, yo. Aja ngomong larang sapa? Menarik mateni pasar aku kowe. Ora, murah nih ya. Ngono kuwi Pak Sutrisno wis menggalih dhewe. Lah panjenengan mang priksani. Budar sini sak rencang-rencang kula. Mengko lek pun lencir-lencir dhuwur-dhuwur. Uget-ugetke kok gur sak mono to. Tak tambahi sithik gen iso nggo tuku gizi. Ngono. Gen iso nggo tuku gizi. Ngalah, muni gizi kan. Menyang ngadep rene. Gizi. Aku malah wedi kan. Ora nambekanku balik. Ya. Nggih. Banjur es ya. Es. Heeh. Es menika Selalu nengenke marang paseduluran ora misal duwe rejeki ora dienggo dhewe Ora dienggo nanging dhewe. dienggo karo keluarga ageng. Donarasa. Donarasa contonipun dalu menika gelar ringgit purwa Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta Hadiningrat. Ya. Nggih. Saiki isih loro. N menika. N menika nalisir. Keluarga ageng Bapak Sutrisno nalisir saking bebendu adoh saking memala durga mendak kala sirna. Ya. Oh, sembungkasan. Olah rasa, olah karya sampun dipun tindakaken Bapak Sutrisno minangka dadi tiyang sepah. Contonipun gula wentah Putra wayah. Mbak Windy awit brojol ting ayunan dugi sak mangke puputing yuswa. Mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sutrisno tansah pinaringan pinayungan dening Gusti ingkang akarya jagat. Amin ya rabbal alamin. Wah, ditindhi 10.000 ya dongane ya telidir iki kaki. Napa nggih? Ha iya no. Lah pundi? Sajene iki mau nang ndi mau? 10.000 mau tak kon ngeki 10.000. Walah 10.000 kok Niku kedah 10.000 Pak, menawi mboten 10.000 mengke demite mriki mboten saged manjing teng ngene iki Kang. Napa nggih? Ha iya. Kowe yo juga kaya saka sajen. Piye? Apa padakno sinden ningkung. Iya. Piye Mbak Eka? Mbak Eka mirsani para warga ingkang sami lenggah wonten nderek tirakat wonten dalem menika pripun? Nggih, bakunipun namung saged nderek dedonga biyung. Anggenipun Mbak Windy kalih Mas Agivian. Mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia. Menjadi hidup baru, memulai hidup baru, awal bahagia yang baru. Betul. Dan menjadi keluarga yang harmonis. Harmonis. Tapi badan terus gabur mengke. Napa? Tapi badan gabur mengke. Iki omong apa? Mbah arah cetha. Dadi kagem sinau awak kula kiambak. Leres. Derek menika sowan wonten dalem Bapak Sutrisno, wonten unen-unen. Napa Mbak Eka? Harmonis kala wau lak
cinta yang sejati, Cinta yang tidak sejati. mencari kesempurnaan, Betul. namun menerima ketidaksempurnaan dengan cara yang sempurna. Weh. Nah, Ning kesempurnaan kuwi duweke Gusti Allah lho, leres nggih. Contonipun mbok menawi mengke Mbak Windy lagi anyelatine Mas Agif iso ngeyem-ngeyem. Carane piye? Ya carane ya dirayu, dijak komunikasi apa to sing marai anyel. Ngaten. Lah kula urung omah-omah ning mbok menawa iso tak nggo sinau besok mbok menawa aku jejodohan. Ngaten. Yen kowe Mbak Eka, sok ben Dalem. jejodohan kowe golek priya sing piye? Sing priye? Kowe kriteriane sing wong lanang sing kepiye? Kula nggih sing penting niku saling melengkapi kalih kula. Paling ora niki nggih dedek kula kados panjenengan ngendikake wau sak menten to. Semeter kotor paling ora sak golek bojo ya 2,5 meter apa piye. Dadi arek nyium ya. Piye? Ancake sik. Nggih. Dadak kangelan kowe arek menek pelem. Ya nek aku nek golek bojo nek Penek aku lho. panjenengan pripun? Ya nek aku nuturi karo kowe ya sing penting wong lanang iki kuwi ambekan. Oh, sing penting ngambekan. Iya no. Oh, berarti panjenengan misal rabi karo sapi ya gak apa-apa. Heh? Kuwi ya ambekan kuwi. Kok karo sapi? Lebih ajare sing penting ngambekan. Ya tegese padha iso ngerti apa tanggung jawabe. Oh. Dalam arti ngerti sak sejatine awakmu. Oh, padha wonge Nah, ya urip. Padha uripe ya ta. Nek kados panjenengan ngono kula pun pitados to, Byung. Pripun? Pengalamanipun Pengalaman apa? sudah banyak makan garam. Ya ora. Lah menawi panjenengan garwanipun nggih seniman. Boten, sanes. Oh, sanes seniman. Lah menika nek mboten saling mengerti, saling melengkapi sok kadang nggih cemburu. Panjenengan jejer kalih mbak-mbak pesinden nganten menika lak nggih cemburu nek pamane ora saling mengerti. Ning alhamdulillah bojo kula menika kalih anak kula sampun mengerti, Mbak Eka. Lah, nggih. Dados gaweane kaya ngene ya wis nek ning panggung kuwi duweke wong akeh ya ta. Wes. Nek ning omah kuwi ya duwekku dhewe. Lah ngono kuwi. Lah nek nganti istri- neka-neka lah kuwi engko terus diputer. Tetak pindho. Aduh, mboten to nek Mbak Yu kula pun pitados istri panjenengan nggih istri solehah. Amin. Panjenengan amin. ngresake daharan menapa nggih sampun dipun cepakaken, Iya. cawisaken. Panjenengan badhe ngunjuk teh, nggih pun dilerke teh. Teh. Iya. Panjenengan badhe ngunjuk kopi, Dilerke kopi. dilerke kopi. Wadene panjenengan kok ngersake susu niku. Nggih. Dadak dilerke apa panjenengan nggih mundhut ki ambak. Nggih kadang kula sok lali. Napa? Kula sok lali nek bar dilerke ngoten niku sok lali. Melasok lari. Nggih, lali, sok Lah, lali. Kadang kula niku lali tok mulih ngono jeblok malah mlebu ngene tanggane. Lah tanggane kok meneng wae ya wis. Oh, lah ditotol tanggane. Lah yo ngono ki nang ndang dijipuk Piye? sik. Ya, lah Oh, nggih. istri ta. solehah kaya ngono nek aku ya seneng banget. Amin. Pinter ngaji. Wong gur mateni lampu ngene. Wah ngekake ceklek. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi contonen kuwi Kak. Lah, Bojo kuwi contonen. Genah kudu contoh. Mateni lampu. Mateni lampu. Bismillahirrahmanirrahim. lho. Mekake. Mekake, nguripke ya. Cara-carane nek neng Solo nguripke lampu. Ngekake lampu. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya iya. Lagi mateni lampu ceklik. Innalillahi. Panjenengan sare kelaku gumun kok ya diyasinke lho kok iso. Lambemu. Mboten kok ya. Piye, Aja piye? panjenengan ki ngira kok nek yasin ki nggo wong mati ki ora. Wong yasin menika dalam kandunganipun surat yasin wonten keimanan dalam hari kiamat dan kehidupan setelah mati. Oh, Nah, lek kagem pemut kita sedaya ta, Byung? Besok dinggo sowan marek ning Gusti ta. nggih, nek- Kowe ngerti ra? Gusti Allah ki manggone ning ndi? Gusti Allah menika nggih manggonipun wonten telenging ati. Alah. Lha wis lumrah no. Ning jero atine dhewe-dhewe apa Oh. keyakinane Alah. Gedawan. wonten nggih. Wah, ya sing ning jero atine dhewe-dhewe keyakinane piye sing dirasuk lha kuwi mesti ana Gusti Allahe. Nah, cukup nek aku kuwi kleru kabeh. Pripun?
Gusti Allah kuwi lho kuwi. Contone neng ndi ya ta? Gusti Allah nek tumrate panjenengan teng pundi? Nah, rikala aku ndelehke topi neng dhuwur lemari aku lali, ndelalah ketemu topine. Gusti Allah neng kene lha kuwi. Kuwi iki gak Gusti Allah ning nggon dhuwur topi iki gak. Tegese iki lho. Aku lali ndelehke topi neng dhuwur lemari to, bar ketemu walah Gusti Allah jebul neng kene. Kuwi ora kok ngono wi jenenge walah kaget bae iki kopiahku ning kene kok ora Gusti Allah ning dhuwur lemari. Oh, ngono to. Kok iso Gusti Allah ning dhuwur lemari ngopo kok iso apa sare apa piye? Ora. Wis jenengan iki percaya Gusti Allah ora mungkin sare, ora kena ngendikan kaya ngono kuwi. Lah, Gusti Allah ora mungkin sare. lah sing gugah sapa? Oh iya ya. Gusti Allah sare sing gugah sapa terusan? Lah ya, nek gugah irono tak sirlok nggone. Iya. Mbak Eka, Dalem. coba akar nyuwun gunganipun sampean. Nggih, mbok menawi. Tak wenehi kamardikan sik ya Nggih. to. Suaramu kaya apa pupung para piyayi kene iki padha mirsani ya to jenjem lenggahipun. Pangestunipun nggih. Wah menika Iya. senaringan Sapa? rencang-rencang pengrawit nunggal laras. Lan ingkang kula hormati Bunda Darsini sak rencang nggih kula Nggih. tresnani. Iki pengrawit pelangi rasa. Kok pelangi rasa niku pripun? Iya, dumadi saka pengrawit beberapa grup kok ya ta. Oh nggih. Ah, Wong iya. saking Ngawi ugi terus saking PDE nggih ugi nggih. Iya. Kayak sing ngendangke sing mimpin kuwi. Nggih nggih nggih. Heeh. Nggih. Menika anu tembangipun ingkang jumbuh swasana nggih Biyung. Nggih. Nggih. Apa Mbak Eka? Pun imbangono katresnanku. Oh, ngaten. Nggih. Dimbangi katresnane. Ya kaya ngapa diaturke sik Mbak Eka. Iki Nggih. ana panyuwunan kok Mbak Eka kon ngendang barang iki. Waduh, waduh. Wis. Masa enek pamundutan ngendang barang? Piye? Enten ngendang barang? Engko anu, pamudal kon kendang bareng terus coba kaya ngapa. Pengen ngerti kridane Mbak Eka. Nggih. Ya. Siap. Weh, kondalang. Kok Oh nggih, weh arti sawer lho Kang. ono kon nendang, kon dalang genahe lho piye kok sok. Ya mengko ya kondalang kon ngendang, ya ora apa-apa. Nah, wis diaturke sik lagone sik. Nggih. Yai sepuh sami tasih lenggah. Nggih, nggih. Ya dikei lelipur. Bakune bengi iki suka parisuka ya Mbak Mbak Eka. Leres nggih, Ya. syukuran dalu menika. Hmm. Wah niki kaya bareng karo Pakku, Pak Yono iki. Aku Siapa? rikala mbiyen SMKI iki digoncengne Siapa? Caruban dan sekitarnya. Wah lewat gunung-gunung jero Heeh. gunung kae. Nek masalah kecantikanku nah wis gak masalah ya. Bus. Niki lho, Iya. wajahe kaya pencopet organ ngene iki aku terus. Sing penting pede sik ya to. Nggih, Mbak Beti kula Pak Yono, nggih kaya sprene gak tau ngebel. Wis lali sajae. Nggih. Kontakmu ilang kok. Kontakku ilang apa? Kono ora tau duwe pulsa kok. Oh, parah de pulsa. Nggih. Ah iya. Iki pengrawite sing lurahe Pak Deyono, Mas Yono. Ah iya. Yo. Kayak ngapa? Diaturke ya, Mbak Eka. Nggih. Saben dina mongan lamun. Ugi kula aturaken dhateng Pak Giamto, Pak Bayan, Mas Bayan. Monggo. Angan marang yayi. Ya. Harap urip
Matur Mbah Nuwun lho Bu Darsini. Ibu iki tetep ngomong karo anak-anake Kandhani kok. Wah, mereka bintang pada masanya. Mereka spesial Tanjung Perak riyen zaman wonten nate diundang wonten Tanjung Perak pelabuhan langsung lho. Oh. Biung, nggih. Iya. Iya, wonten Wah, Tanjung duh. Perak mriko, Surabaya. Aku samarku nek digawe wakpe. Iwak piye apa? Wakpe sing teng laut niku lho. Oh, kana. Nggih, nggih. Ah, iya. Luar biasa Bunda Darsini. Bunda Darsini. Nggih, nek ngomong karo adik-adine para putrane iki sabar mboten tau nesu. Ora nesu kok. Mboten angger wis muni gejek ngono wis. Heeh. Ora nesu ning muni gejek ngono wis. Ah iya, witek arek nesu arek ngopo ya to? Nggih. Iya, yuk. Bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang atiku ra bisa Yes, wah, jan elok. Yuk. Langgamipun nggih Byung. Nggih, yuk Cah, diaturke. Sapamu wong bagus tansah kumantiling pandung ming mitra apa citra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye mongko kang mas katresnanku bisa tundukan prasetyaku tak korbanake jiwa lanku Kopling Cah, rada seseke. langsung Yuk. mongko kang mas katresnanku kebasane sang bisa Luar biasa, biasa di luar. biasa di luar maksudnya biasa tanggapan di luar Iya. Lah iya, no. Nggih lah piyai kok lari sih kaya ngono. Ah, iya. Nuwun aku jenenge angger metu kok wah Pak Dalang Jatmiko ning YouTube ceklik Pak Dalang Jatmiko. So sesasi tanggapan kok iso ping swidak iki piye. Terus apa wae kuwi? Nek Ya swidak kuwi. awan bengi kok sik ngruwat barang. Dalang kok lari sih kaya ono ngabari aku ya arang-arang ngono kok so. Ah witekno kowe melu karo Om Bayu no ya. Nek wong Bayu nek pas selo kan ya boleh dong. Oh iya. Nggih, nggih. Insyaallah wis kok enen. Nah. Arep wedok iki wis Iya. tenang. Last Joel.
Wis pokoke ngono. Nggih, Pak Jat nika sehat to terus. Amin. Tambah laris. Amin. Tambah berkah. Tambah apa meneh? Ya wis tambah apa tak dongane tambah bojone amine buanter mengkone. Ora. Nggih. Wis aku wis mungkur kok. Nggih Aku wis adep ngulon. Oh, wong nggih panjenengan kelak yo ndang mestine netepi menika rukun Islam nomor 5. Maksudnya madhep ngulon nek nggih badhe tindak haji Mekah to. Sapa sing ngomong? Lah mon madhep ngulon kuwi pun menep terus badhe tindak ngilen. Aku ki kadang sok nguyuh iki ngadep ngulon tak enterke ngalor ngono lho. Oh, kok iso teko kuwi to. Nggih. Kuwi to. Ayo kene. Iki ana mandutan. Mbak Eka kudu ngendang. Ayo. Ngaten. Iya. Nggih. Piye karep kagungan kersa-kersake ngono kok. Nggih. Ya, cepake sik, monggo mason. Kendange beto mriki napa? Monggo, kruson. Oh, nggih. Nah, Hati Mas. Lah, gini. beto mriki. Dicepake sik. Nggih. Karo rancakane di paringi mic Menika ingkang ngersake sinten Pak Sutresno? Pak Sutresno. Wah, Pak Sutresno leres to Pak panjenengan ngersake kula ngendang. Lah sing ngancam iki ka. Wis ngancam iki wiwit biyen ngancam. kae. Lah iya. Nggih. Kedah ngendang Mas Atika. Lah nggih. Nggih. Iki kula ngendang ya, Pak. Nggih. Pak Jat, Pak Sutresno. Kula ngendang lho niki. Tambah napa kok kula niku sowan mriki niku malah ora mikir masalah kuwi, Pak. Sing penting seduluran nak ya, Mbak Eka. Niku leres kok iso tambah apa? Iya. Mriki wis matur nuwun kok iso ora mikir babakan kuwi. Ora mikir. Ndengi wis mbok lunasi ngene aku malah ora patek semangat. Dadi ra semangat. Oh, Pak Tresno ki nek paman dono weweh ki Iya. piyaine ikhlas. Menika diniati ibadah. Oh iya no. Nggih. Pancen kuwi sok ben nggo Cadanganipun swarga, tiket swarga. Iso nggo madangke kuburan. Nggih. Terus Kulino dana weweh ya ta. nggih. Aku ngono ya uga seneng dana rasa. Dono rasa. Aku ngkeki rasa-rasa karo sapa ki ra tau tak jaluk. Wong ikhlas kok. Wah, lha panjenengan ki beda kok. Wong anggere nek sapa sing rada mening sithik nek disayangi bar kedaden mbok tinggal. Ora nek kanggo contoh. Ora. Ka, Dalem. aja buka wadi ka. Mboten. Kuwi wis jaman rono-rono. Ya jaman rono-rono kuwi. Maksudnya kedaden tresno, bareng ora jodone ya ditinggalke. Apa wae nek dudu duweke bakal diadohne. Lah Tapi iya. nek duweke Lah. ado kaya ngapa ya bakal disedakne. Rungokno nang Winang. Anggun, Yayi. Kaya Mbak Windy ngene iki. Eh. Kandhani aku ngomong ngene iki ngomong tok ae aku ndongakne awakku gak dhuwur kok yen. Lah iya. Ya, gini. Jan piyai kok oron. Lah iya. Nggih, Pak. Manjing ajur-ajer. Matur nuwun kula ndelok teng YouTube menawa kadang iki tenan pura. Wis rupaku ning YouTube ngene iki sinden roll on aku lah. Kok roll on iki Sing kados ngendikanipun panjenengan. oron. Wah lah, roll on iki bat kelek ya. Heeh. Reksona aja ya Mas. Iya. Kok iso mosok rupaku koyo pentulan. Dicoba sik. Niki. Nah. Kuwi anu no. Kuwi kudu enak cagake no Mbak Eka sing anu. Lah napa kalih nembang niki? Lah iya no. Mboten Anu enten sing sing- nyekel iki Mas kotak-kotake Mas Manto. Dicekeli miki. Apa sing sak ramban dipun rencangi Mbak-mbak sinden sing ramban kedua mengke Oh kalih ya, nembang ngono mriku. ya. Cocok. Nggih. Iki wis, sik. Anggun karo Yayi. Nah, Anggun karo Yayi. Nah, gini. Nah, gini. Sing ramban ndang sik. Anu keparang jumeneng ngene. Anggun karo Yayi jumeneng sik ngene. Lah ganti persani. Pamirsa. Nah. Dibunake no Mas Manto kuwi. Lah aja lunga sik. Karo Mbak Eka rasa dredeg. Mbak Eka wis jinak. Masamu iki kok singo ngono.
Wis Padha karo kanca-kanca iki lho, Mas. Heeh. Mas aku roh sinden aku ya demit aku Mas aku. Wajahku singereng lho biasane. Nggih. Manis lho, iki manis lho. Oh, kandhane. Masa aku lho manis. Tenan. Tak kaplok raiku. Raiku dhewe. Iya. Nggih. Jan, ngene. Niki Eh? dites riyen apa mboten? Oh, ditesekno, ditesek kendange. Ah. Tang dudu black. Nah, ini coba. Kayak ngapa? Ah, wis. Rada dibanterke sithik mriki anu kurang banter ketoke. Ketoke kurang banter ya. Nah, ini. Nah, yo barane tang dudu black. Nah, black dudu tang. Kendang kok ya iso omong. Ya, aku gumun aku gedang iso omong. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Nah, iya. Pak Bambang Tuku gedang. ning ndi? Lah iya nang anu no kertosono. Lah iya. Ya. Ya. Sik sabar ya Mbak Nun. Edan kok ya apa-apa iso iki lho gumun aku. Ngandani kendang iki kok ya iso omong. Aja mau ngendang nyopet lho iso lho jenengan. Oh lah padahal raiku brangasan. Ora. Wis pokoke manis kok Nen Mbak Eka. Ayo wajahku lho wajah little body. Hah? Apa kuwi mau little body? Silite gater kelebon wedi. Bar mantai kula Pak. Iya. Piknik ping pantai. Nggih. Terus bisa Mas. Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Heeh, iya coba. Dino dicukur gak butak ya rambutnya. Suarane piye mau? Pak Bambang potong rambut. Kok suarane kok beda ya, Kak? Iki ya rambut ning panggonane rambut beda ngono lho. Oh. Ana perangan rambut ya, ana ning mustaka, ana ning kelek, ana ing dada, ana ing kene iki Dodo mudhun sithik lah. Terus rambut kentol. Kentol, ayo. Terus dhuwur dada, iya ta? Brengos. Brengos. Heeh, brengos alis. Kumis. Kumis. Werna-werna. Akeh lho, Pak, seneng aku. Pak Bambang potong rambut. Nggih, niku wau. Iya. Iki ya iso omong. Piye coba apa iso omong coba? Lah iya, gak iso omong, Ding. Kak iso omong piye? Iki Coba. ngendang ya iso omong. Coba. Gak krungu. Kok ora iso krungu? Oh, Coba. iya. Sik. Iki ya iso omong liyane kuwi kok. Ah, piye? Oh. Ngerti pra? Wah. Ngerti pra? Ora ngerti. Apa kuwi mau? Iki kowe. Heeh. Kowe apa kenek telek? Oh. Iki ya iso omong iki. Pripun? Nah, nek. Pripun niku? Aku kena telek sithik. Piye? Lah iya. Iki? Iki? Ora ngerti apa? Kocluk. Padamu. Ayo. Omongan kutho. Oke. Yo. Anu, podang kuning ya, Kak? Nggih, wah. Menika pesindan hebat-hebat Mbak Anggun kaya sarjana seni. Heeh. Mbak Yayi. Sik dikenalke sik. Wonten UNS. Heeh, dikenalke sik, Mbak Wis, Anggun, Pak, iso. Mbak Anggun. Nggih. Dari mana asli? Saya dari Tulungagung, Jawa Timur, Padalang. Masih Saya, single, double, long set? sudah punya calon. Calon. Nggih. Alhamdulillah, ya. Hah, melu seneng aku. Wis. Dari Tulungagung. Matur nuwun. Nglerek Yayi. Iki nganggo basa Mandarin ya. Selamat malam, Mbak Yayi. 我是好大叔， Lho kok saged maksudnya pripun? Kok basa Mandarin? Lah aku mudeng no. Pripun ceritane? Iki mau omong coba. Omong, Dek. 我是好大叔， Baik, saya baik-baik saja. Oh, benak teko ya awakmu wis Iya. mangan bakso ngono kok iso baik-baik saja. Loh. Urungokno sik to, Kak? Urungokno sik. Coba mau. 大叔你好吗？ Lho, Oh. baksone regane pira, Pak? Ngono kok iso baik-baik saja iku ndi? Niku sejarah pripun Mbak Yayi kok memakai bahasa Mandarin? Tekokno dhewe.
Lah, Mbak Yayi lulusan dari mana? 我是上第一大学， Oh, kowe tahun Ora berapa? lulus-lulus tase tak suwek. 上第一大学在首鲁，知道吗？ Ngerti ra? 首鲁知道吗？ Oh, nek aku ngerti. Pripun? Lulusan saka Universitas 11 Maret Solo Surakarta. Bener ora Mbak Yayi? 对， Oh, kowe. Oh, kowe anak kethek, kowe. Kowe. Kowe anak kethek, ke. Iya, Ruk. Tadi kethek karo bro. Lah, Wis sak omah isine ngonoan kabeh. Kuwi. Oh, Mbak Yani Mbak Yayi saking UNS Heeh. jurusan bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Tadi iki tadi memang benar-benar bahasa Mandarin. Nggih, Jadi nggih. ora basa selengean ndak, tapi Nggih, memang nggih, ada artinya. Luar biasa. Nggih. Lah kaya ngono kuwi. Sinden hebat. Nggih, Kudu ditulodo. Nggih. Nah. Nggih, nggih. Aja mung nyinden tok ning ya sekolah sing dhuwur kaya Mbak Eka. Mbak Winong iki ya ning UNS. Mbak Winong UNS. UNS Wonten Fakultas Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Nggih. Hebat. Nek Mbah Darsini Mbah Darsini nggih. oh neng anu kuwi nek awan kuwi yo kuwi neng komputer. Wah, teng komputer. Nek bengi ya teket-cekel terus dihukum. Ngomong-ngomong nyolong komputer. Mbah Darsini kan riyen jaman riyen presidenipun Mbah Gondo Darman. Lajeng nate menika sawargi Kinarto Sabdo. Nate Milan nggih Ki Indro Susmono nate dereng kowe. Oh. Lagi ya dalang wis wis meninggal kabeh. Heeh, mau kari presidene. Lah iya. Nah nggih. Sing disidani wis anu kabeh sedo, iya ta? Nggih, Lah iya. Diwet-wet kuwi. Nggih. Mula tak kandhake mau ngarep, iya ta? Engko nek sekirane baterene rada mleret dicas meneh. Kaya laku batu. Yo, Mbak Eka kaya ngopo? Nggih. Yo. Podang kuning. Seragentina. Kaya ngopo? Yuk. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng midarangku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi mane
Wangun Mbak Yai. Wis, iki kendhange disingkirke sik. Kok nek ning kene tak dol. Kaya pesinden. Ah, tukang adol Wis. kebayang. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, Menika tembang kala kula kentenaken ugi Pak Pomo wonten Jember. Wah. Iki ngersake elo-elo tembange lae lho. Kangge to Lah wong aku kancaku mburi kuwi. Ah iya. wong mumpung Budar sini nggih anu pareng rawuh Ah, isih nggih. lenggah kok nggih. Kuwi mau nyuwara terus kok. Ku nek kebanyakan nyuwara kok ndak malah dadi beser. Nggih, kan menyebabkan sakit tenggorokan. Karena kalau banyak itu berbicara dan nembang yang nada tinggi nanti bisa sakit tenggorokan. Iso lara. Matur nuwun. Nah. Menika kula sampun. Nggih, lenggah sik. Ah, matur nuwun. Kula ampun ngendang lho Pak Tresno. Nggih. Kula lungguh riyen nggih. Ya no. Ya, generen sik. iya. Piai putri anggo diprosen lho cilaka malahan kene. Wah, lungguh lho Pak Tresno. Pamitan kula legah le Pak. Pamit mbok menawa kok sik dikon namborin apa mbedhok Lah apa iya ngono. mulane kuwi. Dadi wis. Nah no, Pak Tresno kula lenggah riyen ngono. Mah. Iya. Tinggal katresnan. Menika saking Mas Mukhtar, menika kamasipun Mbak Titik Nurma. Oh nggih, masaran. Mbak Titik Nurma niku kolomben penyanyinipun Pak Demantos. Nah, sing sida apa ora, Dik? Jok sembrono, Dik, ngono kae to. Ah iya. Coba diaturi anu. Yo, Mbak Winong iki kudu di jaranke Mbak Winong iki spesial jaranan kok. Ha iya. Karo sapa, Mak? Sing durung sik anu Dik Wanda mau wis ya. Wis, kae wis. Yo kae. Anu sing cerak Mbak Eka kae. Dicoba. Dik sapa kae aku maru tepung aku. Nah, ini kuwi jenenge sapa, Dik Eka? Mbak Eka. Dik tepangan sik ya. Heeh, kenalke sik. Namanya siapa? Jangan takut-takut, Pak Dalang sudah jinak. Nggih nika anu nembe nderek ajar ki tekok karo Mbak Yune manggile apa? Pak apa gimana tak Pak D ae no. Kok ya mbok ya ngenomke sithik ngono, Pak D. Dengan ku di anu sepuhke Piye? kok cara mono nggih pepunden. Duh, kok mlaku punden iki Sing piye? kedah dipun pepundi-pundi. Oh, iya. Paling ora panjenengan iki nggih leluhur kok iso. Lah, malah. Derajatipun inggil Oh, ingkang luhur. Kuwi to. Ya, wah, jantenan ya. Pak Wis, pelawak iki ambek nek ngomong iki jajur. Kene, berdiri, jumeneng. Kene, karo Mbak Winong. Kok gen diajari Mbak Winong. Carane joget, arep pengen joget piye? Arep joget neleter ngono kae. Wah, Mbak Winong iso. Mbak Winong. Arep joget woyo-woyo iso Mbak Winong. Kene karo Mbak Winong jumeneng. Ya. Ngancani Mbak Winong. Ninggal katresnan. Ya. Kayak ngapa? Ninggal katresnan. Apa ya? Golek ngelagon. Ya, ninggal katresnan pertembangan ya ninggal katresnan wae. Heeh. Gini. Ninggal katresnan. Iki ya jumbuh kalau lakone Winong no. Apa Pak? Saya kenapa? Kenapa adekku? Kok jumbo iki pripun? Tegese lagune kan ninggal katresnan. Dadi Lah. sing ditresnani wis ditinggal. Ngono Oh, wae. ngono. Yang penting Dek Winong sehat bahagia. Sehat bahagia alhamdulillah. Alhamdulillah. Kapan-kapan main sama kakak. Kemana? Sama AA. AA siapa? AA Zat Miko. Ya Allah, Piye? AA, ya Allah. Kurang piye coba? Karo AA. Bukannya kakung tak saya manggil. Hah? Kok kakung iki? Lan jenengan saumuran kakung kula. Kakunge umure pira kakungmu? Kakung umurnya 70.
Oh, lah aku saya 17 mlaku kok. Diwalik, Pak. Ayan, ninggal katresnan. Dek siapa namanya? Siapa tadi? Naza. Naza. Oh. Dek Naza masih sekolah? Masih. Masih. Nah, iya. Masih di mana? Di SMP, SMA? Diisi, Pak. Oh, diisi. Tapi masih semester 2. Oh ya, kapan-kapan tak isi. Nah, tegese iki diisi ilmu sing bener ya ta. Wow. Cekal nih Kak, rene Kak, dikandani Kak. Ganti anu karo Eka, karo dibimbing karo Eka. Nah, gurune kan Eka. Nggih, mboten kok. Heeh, Ning piye? nggih kula anu remen Heeh. menawi panjenengan mungkin daku kalih Dik Naza to. Piye? Ning anu jajare engko kon ning kene wae melu aku. Mm-mm. Tak kira dadekke sinden pek dhewe bae. Ora, masmu kok Lah padha nggih dipek dadi sinden dhewe ngaten le. Oh ya. Dek Naza. Dek Naza iki. Dek Naza. Rumahnya di mana rumahnya? Jepara. Wah, jauh sekali. Bisa ngukir? Mungkin hatinya Bapak. Berarti bisa ngukir di hati Bapak. Oh. Iya. Ya Zar apa-apa. Pak Zat nika kok diukir. Paling saurunge diukir ya diamplasik bar diukir dipernis niku. Kan mereka terkenal meja. Ora apa gojek ya Dek ya. Pokoknya ndak usah takut gitu. Itu mic ya. Kalau megang mic yang kayak Mbak Eka tadi. Nah, gitu. Jadi jangan membayangin apa-apa. Yang penting itu mic. Nah, itu dibayangin. Ndak usah, jangan takut sama Bapak, jangan takut. Oke? Oke, semester 2 itu memang harus banyak-banyak apa ya istilahnya harus banyak serawung gitu loh. Banyak serawungnya apa Kak? Bahasa Indonesiane. Banyak sarang itu banyak Bersosialisasi. bersosialisasi. Lah kuwi lho kaya omonge Dewi Nong lho. Bersosialisasi. Alah. Bersosialisasi. Bersosialisasi, interpretasi, sambal terasi. Sosialisasi. Sosialisasi. Alah, sosialisasi. Ya, wis kaya omongmu kuwi lho wong loro. Nah, jangan karo ibu-ibu PKK ini jangan. Yes, komplit. Ya, yuk diaturke ya. Nggih. Coba aku ngetes suarane Dek Naza sik. Dek Naza sik. Apa ta Dek lagune? Nggih. Lagune. Mek. Yes. Ya. Yo, cah monggo. Ayo dadekke. Ayo ngapa? Ayo. Yuk. Kok Dek Winong sik weh. Ayo. Turangane Dek. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa
Mimik sik. Terima kasih. Mbak Eka, sini. Oh nggih. Berdiri lagi. Nggih, Pak Zat Iya. nika. Mbak Eka ki yo duwe murid lho jebule. Nggih, mboten murid niku nggih anu rencang adik tingkat ngeten. Oh, ngaten. Nggih. Nggih kula nderek seneng mawon to, Byung. Nggih. Nek cah nem-neman sakniki tesih gelem ajar sindek. Betul. Nggih. Nggih, leres pokoke disengkuyung ngono kuwi. Nek perlu dipecuti. Dipecuti kaya sapi. Tegese dadi pamecut ki lho. Oh, riyen kula wah menawa nderekke Budar sing niku ngono urung rupa wong. Wah, sapa? Dadi kula kok Ora rupa wong ki terus apa terusan? arek melu macak kaya kancane no dandan masaku yo tak kei wedak masaku ben putih malah wong dasare kulit kena ireng malah dadine klawu. Ngangger mbiyen angger anyak dandan ngono sing njari ora sing ngalisi nggih Mbak Dita. Oh, Dita kae. Kuwi masalah nggon iki kei benges. Kok sing njari Pakde Mangun sing ngegong kuwi. Ngono dadi. Nek gajeken sing nglambeni aku ya dhisik ya. Alah masa iya. Masuk lali. Nggih wong nek terah kula riyen sing ngomong biyen jenengan. Lah iya, Pamane jan kula- cilik tak itik-itik bar gedhe kok ya, jan semono. Oh, lah ngatet indil-indil ngantek sak menika. Andal-andal. Alah kok iso. Iya. Nggih, matur mbah nuwun. Ya. Dukunganipun Pak Jat nika. Wong iki dimulainya ya sore jam 09.00 wis mulai. Nggih. Anu, engko bab lelagon diaturke nggon gara-gara ya. Nggih, nderek wong para tamu tesih sami. Lah iya, engko- Nuwun, sami lelenggahan jenjem. Engko pas gara-gara kowe tekan dalang endi ya? Duh, kok ampun toh. Hah? Iso dalang wedok iki wah. Kok iso Lha piye? dinginane nek cerita kok. Heeh. Ning kono nek delok cah cilik-cilik. Kok iso? Delok komburi kelir. Nek jarene Iya. delok komburi kelir, walah dalange edok, uluke gedhe ngono pe. Suluke. Nek krungune ngono. Lah ya suluke gedhe Cah gandum. cilik cedal gak iso omong. Dalange edok, uluke de ngono. Lah nek kuwi carane pemaku lu bocahe rene terus tak jedel anu nek ilate rada dipadotke sithik. Wis dadi cetha. Nah, ngeten. Lah iya no. Dadi anu suluke gedhe. Nggih, tak cilik nek nyanyi ngaten kok. Nek dalang wedok iki tenan kok bebas hambatan. Bebas hambatan? Lah iya. Kok Lah, nek- saged? Ya nek lanang ki lho arep sira tumpangan iki ana sing grenjel nek wedok kan bebas. Wah, nggih tetep enten. Kok iso? Nek pamane dalang kakung menika menawi ngeprak kan enten sing ngewu-ngewui. Lah iya. Kadang panjenengane pun keprak los kontrol kadang muni makrus barang gek kelingan kuwi. Aku malah samar Jaku. kuwi jek ora aku ngono. Malah dalang dadak nggawa lato-lato barang kok iso. Nek wong wedok malah angel. Sabetane mesti ora trampil kaya piyai kakung. Heeh. Sebab arek sabetan yo enek sing ngiwu-ngiwu. Nyiwi. Apa ka? Stand mic. Stand back. Ya kan digandolke ana kene. Ah, iya. Oh, Nek sesuk kok- nganggo clip on sedalang wedok iki ra kali-kali. Nggih. Ah iya. Ya Mbak Eka ketutuke nggon gara-gara ya. Nderekke Byung. Yo, nutuke lakon sik engko gara-gara jangan yo.